Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam saya aturkan kepada seluruh masyarakat Sumber Nongko. Dan selamat malam saya aturkan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang lainnya. Dan gak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih saya kepada seluruh bapak-bapak panitia dan juga segenap masyarakat Sumber Nongko yang bila mana pada malam hari ini telah berkenan mengundang segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya dari Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Hadirin yang berbahagia, tidak banyak kata, acara demi acara telah Anda saksikan. Untuk acara yang satu ini, saya akan menampilkan sederetan seniwati Ludruk Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekar Sari. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya tampilkan seniwati Ludruk Budi Wijaya, akan saya tampilkan bintang tamu dari kota Kediri. Inilah Mami Okta. Apa Mas? Masa ana mik mlebu cangkem iku ya apa sih? Kolu sak mike.
bahasane sampe kolu wong miki cilik kok. Lah sing biasa kolu ku mik apa? Kope bojoku gedhe. Dudu mik kentongan. Nggih monggo mami uluk salam rumiyin. Nggih. Sami sehat sedaya nggih. Ya nggih. Sing kompak. Didongakno Mami Okta sing kompak dijawab sareng-sareng. Sing kanan sing karep sing guri. Sami sehat sedaya nggih. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur warga sumber nongko. Sami padha rukun sedaya nggih. Ayo dijawab rukun. Mek padha rukun karo kanca. Oh gak kompak ini rek. Karo kanca. Karo tangga. Karo maru. Lho kok sok gak iki lho. Sampean ngerti? Buke sing semburi kono iku? Ya napa? Jawabe apa? Karo maru rukun wegah. Ya jelas kak rukun apa buktine? Buktine awakmu dhewe. Nggih. Sepindah malih matur sembah nuwun ugi kunjuk atur keluarga dalem warga Sumber Nongko. Atur kunjuk dumateng para sepuh aji sepuh ingkang mandhegani dusun Sumber Nongko. Nggih. Mugi selamat sedaya kathah rezeki katur warga Sumber Nongko. Amin. Kula baleni malih. Mugi sehat sedaya warga Sumber Nongko. Sehat sedaya pamong prajane. Amin. Sehat sedaya pimpinane Pak Lurahe. Amin. Nggih, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yuk. Nggih. Jumpa kali kahanan dalu menika Budi Wijaya badhe miwiti pagelaran bedayan Sekarsari. Nanging mami, Dalem. ampun cope matur sembah nuwun rawuhipun sedaya grup penggemar setia Budi Wijaya. Arek-arek sabu sedaya matur sembah nuwun rawuhe ugi channel-channel YouTube yang di depan matur sembah nuwun sukses selalu. Sampun rawuh ten mriki Mbak Rezeki, amin. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mas Pompong, Mas. Wingi sampean gak teko kono sing nyawer aku merongos, Mbak. Mas Jion ugi. Oke konco channel-channel YouTube yang sudah hadir. Nggih. Yuk tatas titis terwoco dhewe among rasa yuk among wektu anakmu jeluhen yuk. Nggih, Mami. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias, Ning Marsa. Kipas akhir. Cerek kamu galaran mas atine bingung pikirku gak karuan. Wah iki Pak D gak tedas sik jempol-jempol ae rek. Joget. Tak kongkon ngambung aku gelem. Oh, oke aku kadasen. Ngetan bali ngulon dirasetan urung kelakon. Nek nang jombang mampir sengon lemang genah kake wedini yen gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa medini. Bersama iki kan edisi apa iki yuk? Edisi botol jane. Edisi botol. Botol. Iya. Edisi botol iki botol apa? Botol bir. Kok sapa iki tadi? Aqua. Botol aqua. Masalahnya jare. Oh, jarak. Botol aqua. Edisi botol untuk malam hari Ya, ini. untuk malam hari ini. Untuk penampilan yang kedua akan saya tampilkan Neng Nana Saleho dan Neng Rani Apa, Asmara. Iki botol apa Mi? Ngene ngene. Yang di
cah loro ki lho. Arek loro iki kan memabukkan. Iya. Botol arak. Botole arak. Polae koyo set. Botol bir iki mari botol iki sing bener botol apa sih iki? Jarine botol bir yang memabukkan. Iki di belakang ning Rani Asmara akan saya tampilkan ning Nyantika ning Ayu Sabdosi. Duo botol apa Mi? Botol kecap. Botol kecap berarti klemer-klemer ngono iki ya metune kecap. Aja enak gawe masak. Godheke ayu wis rada api. Wingi kaya pacul, pinginane kaya celurit. Kaya pancing. Iki gendeng Sekar Sari. Mulai mesene loro. Putri bayange goprak akeh wedine ditinggal kletak pade akeh gantine ayo de ning Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggep koncoan welas teri bungkus kodok sing tresnani bojone wong. Kira-kira mek sampean iki mangan sinden tedas apa enggak? Sinden. Tedas apa enggak kok? Tedas. Tedas apane utuh karek telu ae kok. Di belakang ning Nyantika akan saya tampilkan ning Ika Rempong ning Ani Kumala. Dua apa Mi? Segera kita tampilkan di sini botol duo Baygon. Andeng-andeng Mbak Menik ning pilingan aja dipandeng saya kelingan ngetana bali ngulon diwasetan urung kelakon mangan bandeng dicampur roti kunjung kandang pancen manas hati nek rempeye akeh kacange enak bojo tuwe akeh kayane iso sik tak topati sandalku kok guru sik Bu tak omongi mek perkara duo Baygon niku ya kalah mek duo iblis. Iya, adewe kedua iblis. Dudu apa? Botol autan. Autan. Ya padha ae karo Baygon. Kaya iki Mang. Ya. Kaya Mbak Ika mbek Mbak Meni. Ya sik. Normal hari. Mbok dinane iki nyayu
ayo. Kurang ajar metu lanane. Ayo. Ayo. Selanjutnya yuk. Di belakang nih Anikku malah akan saya tampilkan blorongnya Indonesia. Ning Sri Devi Lestari, Ning Bikum dan Ning Juni. Trio botol tutupe uli. Sri tibae kaya ngene kok. Mami, iki ngono blorongnya Indonesia. Ning Sri Devi Lestari. Pokoknya jadi bintang tamu deh bengi iki. Gelungane munting kaya anten. Carane kepang kok mangan apari. Kelambine abang jaluk rabi. Di belakang Ning Juni akan saya tampilkan Ning Mariati, Ning Susanti. Mami, hei. Ya yuk. Ning Mariati, Ning Susan iki dua botol apa? Botol GPU. Kan kelambine botol. Citung gas. Di belakang Ning Susanti akan disusul. Hah? Oh. Kak Sido, orang Sido di belakang, berarti di depannya. Duo botol GPU. Itu berarti gemijuti. Iso kayak masuk angin arek loro iki. Sak lembar godhonge ciper paton sabar aku mikir Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki bojo dilirik kanca sing hati-hati diundang. iku lho Kak Ijo. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Susan akan saya tampilkan Ning Rizky dan Ning Titin Mustiko waras. Tapi yo gak waras kadang-kadang. Hah? Duo botol sirup OBH. Kita bawa batuk. Untuk menyembuhkan rasa sakit. Iya, untuk menyembuhkan rasa sakit marung ngono sakit meneh. Kupat bumbune mrica aku gak kuat yen
botole lengokas iki nyocot ae iki. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Endang Sukendut. Mi iki botol apa mi? Segera kita hadirkan duo botol lengo keletik. Makano lunyu tahu kupat bumbune brambang aku gak kuat yang ditinggal sayang. Jambu alas kulit ijo sing dikekas wis duwe bojo, bisa gampang ora bisa nyuling, bisa nyawang ora bisa nyanding. Segera kita tampilkan bintang tamu pendukung senior dari Budi Wijaya. Nggih. Trio Trio apa botol mriki apa? wonten Ibu Yayu, Ibu Mary dan juga Ibu Irma. Trio botol minyak kayu putih. Kata mbak masuk angin. Jelek pokoknya daerah ini. Ora diarani lowong becik saiki tak tenani. Sembah nuwun. Tepuk tangan untuk Bedayan Sekarsari. Wah gak meriah ditangkapno larang kok gak gelem tepuk tangan. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bedayan Sekarsari. Alhamdulillah. Yuk. Nggih Mami. Sepindah bali matur sembah nuwun sohane para rawuh, para tamu ingkang sampun mirsani pagelaran Budi Wijaya. Nggih. Sesarangan artis seniwati Budi Wijaya monggo dipun aturi lagune Mas Jono. Enggak, masih bersama Delewung Anti Galuh dan juga trio irama Jos THJ Audio Fortuna Leting Sumonggo.
joget lagi bareng BWJ Luigi asli Jepang Budi Wijaya. Asik ya. Niki pamundutan Mas Yono Pamong Sidorondo. Sidorondo. Nggih spesial kangge Pak Bayan. Nggih. Nggih. Pokok sing kenal lho Mas. Popong aku rondo Mas. Aku mek gak rondo gak wani, aku mulai ditapuk bojoku lho.
Sahur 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 iya aku ora bakal cidro Kang Mas tapi aku mau siun-siun tenang Mas kasih tempat diaturi nopo Mas golek bojo sing tresno welas sejati aku tetep milih kowe Mas soalnya di gak pokro sliramu digawe lara ora urung saiki le dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut bacut ibarat bubur bakal dadi segong kula ketonku sayang tanpa upama dadi ngono lamaranmu sing tak tompo ayo Pak kabeh iki ora perlu digetuni aku ra keton sayang janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena mrawani tak enteni ora nyono sampeyan saku ngenteni enteni opo ning katresnanku tulus dekane ati sing tak jaluk sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase ayo Mas Sito Rondo yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati ayo Dik kasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi segong mula keton kowe iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sanggup ngerapi kowe lan aku muga dadi jodone amin
bebujuan selawase Agung Tresno bebujuan selawase sabar Mas loh gak salaman dhisik ya ampun loh Mas aku digeret Nggih perform terakhir nih. Yo. nggih Cici monggo dilajengaken. This is Ludru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by EHJ Audio Campur Sari The Lewung and Gus Production. This is DJ Abel Project Production. Jackson.
iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk kandhane Mas Didik Parawanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawis tayaku ranane dina minggu ya pancen aku sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Mbak Inga Nggih, Mami. ugi matur sembah nuwun katur pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya menika. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur warga Sumber Nongko. Sumber Nongko ingkang sampun rame-rame mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan sebuah pementasan spektakuler dari Ludruk Budi Wijaya berupa Pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. yuk Nggih. unen-unen wong Jawa ngomong jroning suka kudu eling laras padha bejo-bejane wong lalicik bejo sing eling among rasa ugi among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Mriti di malam hari Lan kula ning Inge akan segera undur diri. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.